arep baik Bu. Pemakaman pokoknya lurus kudune belok kene lho. Lewat kono.
saka Semarang. Ya, Bos. Ini biyen bangjo. Tapi bahaya nek bangjo. Iso nganu ngeblong lho. Oh, sing kene iki mah tengah dekong kene iki mah lho. Makane di kon putar balik. Betul. Mbok wis nek kejadian koreng aku lah ngerti.